Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biyo ki aku nang argone Iwan, ternyata Iwan jelek malah ketemu iki dodok erok nang pinggir ratan. Lah iki aku wis suwi gak petuan iki dodok erok iki. Kene nek 3 minggu nek gak salah aku. Terakhir ngonteng karo kowe nang anu ki lho, nang sawah lho. Nang ngarit to. Iya, sesasi lebih ternyata orang ndelokno Kipin nang vlogku. Dadi Kipin ini suwi gak muncul nang vlogku nek sak wulan. Iki mang Bas. Lah sapa to? Kan nyegat sapa to Dodek Rok? Kadang kok. Lah wi takon Budi wis apal to? Lah ya tak gladak. Dadak piye? Saya gak petok Kipin ganteng ya. Putih ya wajahe waliane. Aduh. Aduh. Gak ada apa malah ning alas bunga kok. Putih cah deloken cah. Wah wajah delok to. Sit to. Ini lho madhep tampak samping. Meneng to, meneng sing tenang no nek tak video iki. Tampak samping. Lah ning alas kok. Tampak depan. Madhep ning dhuwur ne. Tak. Ndet to? Nah, Rono lho madhep nyuk. dah norno. Ganteng ta wi. Ini kandangnya rencana piye kandang wi? Tak gladak. Lho lha iki ya wis gledak kok. Ngisore kok. Maksudnya piye? Maksudnya gledak iki ben gua telek menak. Lho ora pone udan banjir ben banyune ben gak ning wedhus tak ngisor anae iki terus munggah nang aras-aras. Lah apa banjir? Kadang. Udan deras banjir. Lah pas nang kalen banjir kene ngono ke? Ya kukut to ngisor kok. Mosok pin? Lah, kalau aku ning kandang sing ngisor. Mana nek? Jane kaya dhuwur to wae to. Nggone Kipin wi. Ya wis dhuwure sing maksud ngisore ngisore. Empere iki lho. Heeh. Lah tak gladak. Dadi teleke gak ya jane ketelak kecampur banyu kaya keli ya. Ya keli bisa pokoknya pas dia anak cilik mosok kayak ngisor dhuwur bolongane gede. Ya didandani nang rapeti. Lah ya kowe tak dandani sik. Teleke iki gaenen kaya model pitik ini lho Pin. Dadi nek telek nyeblok langsung. Lah ya langsung kok pone ngono kan ngeruk to. Kok tak ngeruk. Kowe kok gak jagong? Jago dijebut ora kalau undangan kok. Jago gone sapa? Lah wis diengenane jagong elektunan kok. Kan gone ponakan iki. Gandu. Adik ibu aku. Atengku kok karo tomblok barang wis teko kono. Lah iki gone adik ibu. Kowe ki nyegat nang tengah pinggir ratan kan nyegat sapa jane? Nyegat sapa to? Ya ora nyegat sapa-sapa. Delok wong liwat ha. Ya nyegat wong arep ngopi ngono kuwi biasane Pak Lis. Nang ndi? Lah iki aku mbok cegat nek gak mbok tawani kopi. Rasa sik kok. Nyapa? Oh sik kok lagi lungguh ae kok. Wis mlayu tinggi to kuwi. Lah arep gone Iwan aku jane. Wis taek ngene Iwan to. Ki anak titipan soalé. Titipan apa? Titipan dari Yang Maha Esa disampaikan nang Iwan kok ora tak kekno aku malah engko anu. Anu apa tak gawane kok. Alantek iki. Lho gawa. Penak to nek ngomong to. Tak gawane jare to. Alah gak sampai ke bengi sewengi entek. Kok model. Piro to titipane piro? Hah? Titipan 50 ae. Lho, iya ngenyak iki. Oke, gak suka. Ora. Wong Iwan berbeweh nang omah kok lek titipan sing beweh ning perang wulane beweh rene sing kei kok. Lah jare arep didol kowe tak elekne to Pin wedhuse didol Pin sing lanang Ngawur aja. arep besar. Engko bali tuku neh to ya. Ki kompangel lho ki anu iki. Jojo aku Dodok eroke ora dikandani. aku kon tuku neh kuwi gah. Ye. Ye. Apane to didol nggo apa to? Tadi lho. Lho, kuwi dolan tukono neh. Kesel aku kon ngedol. Duwite tak nggo apa ngono lho. Golekno neh kok duwe nggo apa? Ah tak celengi ya. Lho iku oleh loro. Iki wis arep lairno lho perang Rom. Kok ngerti wae nek ora rom iku. Wis senek perang wulan. Iku demek ya? Kowe piro ya? Pokoke wedhus iki laire 6 bulan. Wis. Berarti mbok hitung ya? Ya mesti wedhus iki 6 bulan. Mbok hitung ya? Lagi piro paling Iki lanang. 5 punjul. Aku maring anu ngene.
nggonku yo mari nggonku lho ya. Piye lho piye. Ya wedhusmu iki lho. Napa? Tenan sepi ben kowe gak lebune vlogku tenan. Kayak terakhir kayak Adik Yo nonton. ngaret lho ning Klagan lho. Dus ora pete dijal. Kok iso? Sebabnya apa menurutmu? Bos, sebabnya apa ya ora ro. Tinggal tuku sepak pas bayai ngono kan. Mancing gak tahu ya? Yo gak krasa. Aku mancing ini gak Ya kok iso? gak seneng. Ya ini banjir gak kira? Gak ya alhamdulillah. Ya ini dan dobres ya? Gak. Kalian? Sing pertama banjir kok kalen. Lah sing kedua ada ini ya? Gak. Lah kalian yang beneran lancar? Ya mesti gubek. Iya. Ya kalau lancar. Itu Pak. Piye? Piye tau deal? Gadang ora Pak aku. Pak. Ganteng. Oke, Pak. Ya. Pak tapi suwi ra tau petok Pak. Minal aidin wal faizin. Yo Pak. yo. Minal aidin wal Aku faizin. Bendino kok salaman Lah tuh bendina salaman to senani. Bendina salaman ya, Pin. Salam Ora kena. tau aku urung salaman belas karo urung minal aidin wal faizin karo sampean lho Pak. Yo. Oke. Nah, salaman tadi. Mol yo. Iki lho. Loh dirasa Tuku ora karo gini. lah musik kok. Oh, tuku ora karo gini. Bocah lewat di mana tuh. Dipotong gak? Gak sah Ya kok apa? dipoto-foto gacal utara tukang mendem kok kowe Lah iki. lho, kena. Gacal kowe iki ngombe Lah, biasa. lho. Tapi kan ade ra tau ngemis. Lah, lho. Ngomong Ngomong apa? Adik lho, bolok plek. Lah. Boloke cili. Lah kena. Apa gede lho bol. Ini. Batu bol kok jeripet ning rantai ya. Omongane deal kok cakep ning kota. Ngawur ya? Kowe iki lho kok wedi men dadi kok ora payu-payu wis tau kowe iki lho payu. Wong iki ngasihi wong kowe akeh kok iso. Iya kok. Harga kopi ya? Stop kopine. Iya lah. Iya lah. Lah terus piye? Busek to kok geger aku tuh mlayu ning ndi to cek. Ya, bener bukekno kopi aku malah lungguh, Bro. Busek to kok. Ora lek payu aku malah. Ini ngono apa iki? Iki lho. Ya jur ya. Cakep gede. Cok. Lho nek tunggale lho Apa style? Yang santai. penting ki wedhus kuwi dijual golek Kok, Cok? meneh. Aku malah njaluk wong ning wong tepeng-tepeng ngono ana sing nukono wedhus alhamdulillah. Kok gawe kandang ya Iki nek alhamdulillah. wedhus dino iki tuku nek lanang larang, nek bibitan Bu. Aku gak pengen lanang. Wedok ae wis. Malah murah loh lanang, edok. Yo bil gedekno to cing carane kok. Lah iki stok iki kena usul-usulan iki, ana usul-usulan stoke kae. Stropong iki. Lah, Sama siru. Rabang Siri anak Sadik. Gak aku tolong sing tepeng muga-muga nek sing tukang wedhus. Gantor tenan amat tenan. Lang Nek ana sing tepeng, ngene iki lho. Kon tukang wedhus edok ae sitok ae. Sing pen-pene penmu maksudku. Ya ora. wah, terus Ah, mbok ya pen wis. mbok pen tenanan. Ya tenanan to kok. Nek wong-wong ndelok kowe tenanan. Aku bedane kok toblok to, Cek. Lho, ngomonganmu. Omonganmu ngono iki dipotong apa ora? Sahnya apa to? Kok masuk ngomong langsung ngono selebung ngono iki lho. Kuwi kan kayak beras kan butuh. Gegeri. Ngono. Wis sehat, Bos. Wajib terus beras aku. Ya ora apa-apa ya. Alhamdulillah. Oh, dongakno kon kas ngono aku. Mbok Ti. Ah, Lah salaman neh. Jan, badile padahal wis arek bolak-balik petuk. Budrek, kowe nek budrek darah tinggi. Lah lho. Lah kowe penting sehat selalu, Ya, iya. panjang umur, Ya, iya. murah rezeki wis pokoke aja nek Dang mbok pikir to. ngono. Aja ora- Kaya kucing ngelep ini ora usah mbok pikir. Gak Nek usah. kucing kayak rezeki ditompo, Tompo. nek ora ditompo. Alah, Lah, ngono lho. ngono. Ya ya dia. Sing dipikir ki lho, kipin ki lho. Kok aku nyapa? Lah. Glondil. Wah, anu ngomong kamu di Wedhus wis didol nang mbok. Wedhus si Armana kok. Mangane kita buka ki. goblok kowe Sing tak buka ki masalah iki tak buka ki kan iki. Urung marak Gawe biji. kandang. Oke kandang. Kandangnya harus ditingkat. Menawa ki gua ada sing tukang wedhus moro Lah itu. lho, kok tomblo agene. Nah, aku toblok. Mas Didi, SKC, Yo. kipin tukokno wedhus nah. Lah lho. Wedhus. Hei. Wedhus Oh, sing no. kluntung. Amin. Lek men. Mas Dik, ki tukokno wedhus nah. Ki gawe mbok Ti. Hah? Ki nggo mbok Ti. Iki lho. Ah.
Oke ya. Kono wedhus nih, Dik. Kono wedhus nih. Tok ae sih tapi spider. Oh wis tok aku tak omong ning ngono kuwi kok iso. Demi tekono tak pangane kabeh kok iso. Lho. Mbok arep dijak lep ning ndi tak demi tak pangane kok iso. Lah apa terwelu. Apa kaya kene iki wis nguasai ngono kuwi ngaji kuwi tingkat tinggi lho. Oh ya, Win. Drek-drek. Iki Pak Dian. Sahabat karibku Pak Iya. Dian, jaman biyen Pak Dian. Iya. Sahabat Pada zaman dulu ya. Yo, sahabat karibku mulai cilik sampai gede Pak Dian. Iki kipin gak? Sik to. Iya. Rabi wis ketemu ado Pak Dian iki karo iki Pak Dian. Tenan iki awur iki. Ono ya? Sahabat karibku iki Pak Dian. Sampai Kerjane gaib. mantan nangis. Yo. Yo karo iki Pak Dian. Kowe kerja ning karo nangis. tapi nek dhek mulai tak ajar tenan kuwi to. Anjingan. Zaman ngono aku karo iki Pak Dian. Tenan iki ning gone Kalimantan batu bara kuwi. Bayo gancuk batu bara kuwi. Ini batu bara, batu giok apa nih? Matamu batu bara kok diomongi. Kuwi batu bara tenan Pak Dian. Oh. Kowe gancuk batu bara mak cering kena siwel Pak Dian ya. Wis, Kowe langsung kerutu. walah iki. Malah kuwi alah kuwi tenan kuwi. Tenan ya. Aku sampai nangis, akhirnya aku nangis yo. Dikirimi duit karo jinate bapakku. Terus bukan mulai. Yo aku nangis arep ngedat ning gone wit ceplukan Pak Dian. Oh, Aku terus dikirimi duit mulai akhirnya Pak Dian kuwi. mulai. Iki tapi jek ning kono Pak Dian iki. Eh, Iki. Iya bol. Bareng to mul kok iso. Aku dia dijak kiri mana aku. Saiki aku harus nyusul yo to. Lah bar nyusul kuwi arep diguak ning gone Pasar Indah. alas kuwi nggih. Iki melu iki nyegat ning gone tengah dalan. Keblidok. Keblicuk kuwi. Tenan mu. Cerita ki wompok-wompok mungkin tak mau enak tiba iki bosok. Diutang aja diutang 150 juta lho, Dok. Tenan kuwi ning kono diutang 150 Wah, juta. iki lho. Utang mangan tok lho kuwi. mantok 150 juta loh, Win. Ini mana apa kira-kira? Tenan iki karo iki. Mawat Kowe baru aku aku. Kowe mangan ya nek ora Wes ya. beras. Wis tutupin. Wes ngono Sing bos dipangani malam kok hari kacang ini. panjang karo Kalau teri. Pak YouTube Tek kono kenal iki. dilelek di komen. Turune ning Waalaikumsalam Kowe warahmatullahi ngerti wabarakatuh. turune ya. Ning gone kerju